Si. Sopo sing delok video iki? Oh, kembaranku. Ya wis lah. Oke rek, akhirnya wis mlebu dino Minggu. Wis koyo biasa, aku mesti olahraga. Lek selain renang, yo aku sepedaan koyo ngene iki. Kowe iki lek terus ae tembus kali pare iki, Bro. Mosok Iya. Ayo rek, dino Minggu mau ancal ngene iki cek sehat. Apa meneh sing jomblo-jomblo koyo ngono iku? Aja nganggur di omah, ayo olahraga. Ayo. Kus. Apa yo? Carana? Bopo, tapi ndek. Salam toko arek Malang gaya awakmu kabeh rek. Malang suwante sayang. Cuk. Ai, Bro. Lah, ya iku mang iku paidi ku rek. Rek, sepurane yo vloge sakmene ae. Banku bocor iki, kadung gak gawa serep pisan. Waduh. Rek, tembel ban di daerah kene nek ndi yo?